Kono ngidul sandal nyong iki. Pring lah ngorok iki. Saiki menang. Alon. Cepet sih lah nuntut utang. Aku ya. Happy. Nanti yo. Apa? Apa? Kae. Bekaranian. Heeh. Dan ini wae. Kok mesti lewat kene. Omahe ndoro nang kene. Dan kene wae. Dekat kene to. Ayo. Jal jalake menawane semaur. Tot. Bong. Ya semaur blas. Apa namanya blas? Trempolongnya gawe apa pi? Bro, aja aku ning omahe wae nang kok Bali. Poparani. Ya ayo goleki miter-miter kae. Golek omahe. Tinang omahe tot iki. Tepang. Ya, cuk. Golek rikat. Ya ora. Kenapa aku ya? Kuat gitu kayak banter ae. Paten kene iki. Rasane ora. Ya biasa lagi yun-yunan wong ya. Yakin nang iki dungkal wis angkat iki. yakin sisi. Lah angel betul, Bung. Tak tonton. Awas kowe pangpel kowe. Pangpel hot kowe. Kok gelang Mas? Oh, pang sempel. Pi. Apa? Udah muter mabur ki, kudu mbejang pra. Apa? Enak iki, wiriyunan. Simpandi. Ora mentol blas ngene kok. Ki mbiyen mentol pi. Ki mbiyen mentol ki. Pas zaman samang cilik. Mon. Saya cilik to. Terus mulai bedot. Ya, Nang nggo apa kae? penak pura rek iki. Ora. Sekarang kepenak. Golek itu. Apa ngene? Tau? Ate ono nang jero iki. Udah hate ya. Alatnya. Madang sik nang. Jangan wae. Wah. Bung. Woi. Apa? Madang. Apaan to? Biyongnya wis matengan nggih. Wayon lho ora ning iki. Mbok sama urung matengan to mau. Jangan apa lah. Lumayan ki, jangan Gembos po tahu ya. Jangan tok. sekone urung mateng ya padha ae padha ya. Gaduh lah. Oke. Ah, Lo tak pecot ya. ayo. Gimana? Jangan dibecan malah. Berdekat yakin lah. Juga ada dulu orang ngerti. Cepet ah. Seanyos.
Anu sih. Kemeringat kae. Ah, juga suka gerobak ya, kan. Lah, nek kono dicocop lah iki. Yakin lah. Ora lower kan ya ora Pas aku Pak ke. Wes yo. Arep urung lagi. Dene cong liyang to kono. Ada meneng pedes ta. Ya wes yo. Kowe dhewe piye? Kan yo cukup kae anune. Awate Komplit. Pendel karo kawate lagi. Yo. Nang isor meja ke. Ben-benane kok. Ngawur iki. Apa? Apik. Gaji iki. Gaji sungsrek iki lho. Oh. Sik ngono to ya. Wes, wes. Wis. Tak udah. Waduh wis. Aku wis to. Ya iso. Ora lah, kono kok. Ora jegresan gawean. Saiki saiki. Oh, lanjut. Kok bedot. Tutoriale teko kuno. Ya piye to kowe? Kiel gawe ki warangan iki lho. Ono ora takon wae ket mau kutakon ya koyo. Karet. Iya takon. Pembantu anyar wae takon nang. Go pas wah. Sono nanani sing Iso nek iso. Niki sing dhuwur ya. Itu jelas. Gune ngono. Nugul kene ora dalem ya loro. Rek nang nang iki. Goblok terakhir iki kawat kudu Kaya kawan. bolah kok dicokot enggak. Alah. Atas yo. Domong ya aja utek-urang kok ngayal. Penting semina. Ah luwih tak gumun. Wis to niki. Nah, dene kowe enter kono nek rampung. Nah, apa jenenge? Piye arang. Ya tanane koyo piye padha. Ora mesti legare iku. Ya wis langsung disulek. Kepi. Endi? Kairit ki denggo apa to ke? Apa ya? Tempolonge kak ge apa rute? Ning nggo kayu-kayu barang ya. Iya ke. Weh.
Nah, ngono ki ya tak warai tutorial e. Carane gawe ki. Tutorial ke apa? Takon, lho kan mau takon tak lambe. Bang sing ngono ki. Galat celi kok. Wes yo loro ayu lah. Kowe nang kebon Oh, nah oke. apa kayu. Rasane to. Sing garing aja teles. Selesai wong mau gak tak kei. Wong mau njupuk nang luwung. Mak mati ge. Jogo. Jarak ya kudune. Nanti Yakin nyus morup. Wes. Ah, nanti mati. Soalnya mau urip ning Tengah itu. Wah, Cepet-cepet kon ngomong. ya kenapa itu? Mulai ngubengnya nang isare pong nang nganu petik nang pertelan kayu. Oke. Ya kan semua apik pong. Lha pong lha pong iki. Jenggo anyong iki boleh iki. Ambai. Kowe. Age opo-opo iki? Jo, malu jo. Iki. Waduh. Yang gerubuk Kowe. Age opo-opo iki? Jo, malu jo. Ditotake ke. Mending ditotake ke. Ah, sak ketok. Mending ditotake to. Jo. Engko cukup, engko cukup. Iya. Engko cukup, engko cukup. Rup sik rup. Mak produk mesti apa to, Bang? Oh, oke. Kaya nang ngetot ya. Rada banter paling aku. Kucing, Jadi udah kae. kucing mau wong. Sopo? Saya sik mau tahu Rupi? Heeh, ini Masa ngetot terus? nek-nek. Lumayan ya.
gak nekeh. Paling kucing apa luwak ya. Iki disindak mati yo dingan. Saya tak isi bensin sih. Entek ya. Mati. Ngene urip ae. Kulo sangu. Ayo sang. Oh, sangu kowe. Ana bocah kae. Wah, ayo. Ya urip-urip ya, Pong. Iya. Uripang ya. Yo dolanan apa to kowe? Ora enak kono. Alah Gusti, dewa. Bocah iki kambine sakit kabeh. Ayo ora enak kono le dolanan. Dadi seneni iki. Lu kono. Yo dolanan nang kene. Endi? Sakit kabeh kambine. Ayo. Syukur. Seneni karo sabar kae jenenge Ngati. Lek Arman ngati. Sek Arman. Lah bocah kok do ngeyel wae diomongi. Iki gombalan sakit to, jaluk dipenungi apa ya? Ayo, ayo. Ayo. Gombalan sakit to, jaluk dipenungi apa ya? Iyalah saya. Palangane ku ha. Heeh. Kalengang pangat-pangat mania. Jalilah. Kabeh mengkong ini lah ora ngomong kesel. Ku orang banyak meneh to kae. Oh. Nah hati. Dek ngenteni kene. Leno. Lino, Sik dilongkar. dhewek kudu cerdik iki. Dolanan apa ya kae? Apa hebat ya aku pon. Ya iki yakin murup iki ya. Mogrek. Terempok apik kene pi. Jangan kan apa iki. Woi. Aja dadak kono le ora kowe kobong omanyong kok. Kok kandhani ngeyel. Ayo. Saya. Oh. Kenapa mas ladu ya? Saya belah. Arman kae. Senjata andalane dhewe. Keri, Pong. Trempolonge. Iya. Anyong wedi ya. Balane. Di. Halah kono jeria. Kepi. Apa?
barangnya ditinggal. Hah. Siap-siap mengambil alih senjata dewek. Kudu cerdik-cerdik ya dewek. Kaya kancil mencuri timun toh. Iya tas. Ayo ambil saiki. Haha. Dolanan kowe. Jajan pi. Ojo cedek pi. Ganti yang kilo. Gimana murup apik gede iki? Ojo nang kene pi. Ayo. Galak batke. Pokoknya kudu balani Pong. Mati-matian ke memperjuangkan apa yang menjadi hak milik kita itu lebih terhormat daripada ora. Men, ngecipris wae kono. Ayo bener toh. Kadang memang sakit terbanting. Tapi harus kita lewati demi memperjuangkan apa yang kita inginkan. Pong, weh. Arep ndir iki. Ngecipris Doang gas mana? Termolong sik aja kok upi. Wani kono dheweke. Entani ya. Seneni mau seneni iki kae Limbong Harjo. Apa iki? Minggu dewek ra morep hu. Dek ra iso le mainan. Mainan sih ya. Iya tak suntuk iki. Ra iso ya. Ini sik kok. Ayo kono dibul-bul. Jeneng ra urip ya. Aja joko dolane nyah. Ora urip kok ngene wae. Mati dolanan ngopo? Mas disuntak-suntak. Ah. Durane. Ya lho agak. Ya sik. Kajurang lho ah. Tuku. Wis tak kajurang baru tak takon. Durane. Wis. Aduh, mbiyen kamu baru tahu loh pasar kajurang. Dituku ya pi. Aduh. Dituku 500 loro. Gawe sapa gawe sapa? Lu dhewe masuk kono. Ayo luweh wis ora arek kayune nggonyong kok. Ya seneni ndayo. Kayune. Wah. Aja rek. Aja. Aja pong. Aja. Alah. Bodol pi. Toh. Bodol ae. Apa? Nyapura Kaya ngono nek kowe. Aku Jo. Leloro ado orang pasar. Aku rek. Iki kepiye? Aku Jo. Bodol ke. Aku rek. Tanang. Ya aku. Wis sore to, sesuk yo. Dadi wae sak tidur. Ngaji dong kok, Bang. Lu ngaji, Mas Nasi. Nyucel ae kok. Ya. Bali yo. Pi. Sang mai kono to? Woi. Tamang isi. Iki kepentingan. Mau jalur arah tuh sama. Heeh. Anyong terakhir balik yo. Cengklak tanam rumah. Yo, pong yo. Daloro. Lemoran, ora gak tak warai yo. Gak tak warai. Harap berapa? Iya yo. Ya wis Bisa. iya. Wis tak silih siji, Bro. Ayo, Jo. Man, Ayo. Sopo ayo kan yo. Lah, wejar. Ki pakanane ngopo? Jajar. Ayo. Mbak ngomong. Desek.